Reng. Dawuh, Pak E. Iki ana pamundhut. Nggih. Saking Mas Ngadinu Pondok Ungu. Nggih. Jakarta. Pasti ngebiar Mas Kangko, matur nuwun. Ugi. Assalamualaikum Mas Kangko nggih, kula tetep monitor saking Pilang Bangung Girjo Bagor Nganjuk. Jawa Timur. Nggih, wong sesuk ya rono meksa iki mirsani nggih. Saking Mas Tulus Cikarang, Jakarta, monitor Mas Kangko. Ya, nggih, mbah nuwun. Isih ana sing nyuwun lagon. Nggih. Apresiasi ugi ing wonten channel YouTube. Ya, Nyulagon Denok penggemar Pak Kangko dari Sukoharjo Jawa Tengah. Nggih. Ugi menika assalamualaikum Mas Kangko wilujeng dalu wilujeng makarya. Lan sedaya warga Dwijaya Indonesia mugi bagas waras sehat selalu. Amin. Tetap menghibur masyarakat Tega Wanuwitan derek monitor. Nggih. Salam kagem Mas Jajak sing ndek ngi arep nanggap kowe tanggale tempuk ndek ngi. Oh nggih. Paleksono. Nggih. Lagune Denok Mas Gareng musiknya ditanjake ya. Sendika. Ya. Coba sindenku Mbak Wanda karo Putwi Kurniawati. Lagune Denok. Musiknya ditanjakne juga. Oh ya, supportnya musik Mas Doro. Ya. Oh, ngono. Di komplit Nduk. Ya, ya, coba support musik Bu Dwi Kurniawati Wanda Amaragayo. Tambah Barno Combe ayo. Dan Pak Kangko salut pokoknya. Ngapa? Bijo laras sindene ayu-ayu, apik-apik. Wah, jan elok jos. Debu ya. Ya. Kok alah ayune lho lah ya Allah. Aku gemes. Gemes cokot lho iku lho. Ya lagune Denok diaturke kangge para sutresna budaya lan kanca-kanca Karang Taruna juga Mas Gareng dikirimi tembang sing zaman saiki. Nggih, kagem jampining sayah nyatane leladi para tamu ya luar biasa. Niki wau mboten ngemungaken pengrawit pesinden sing dahar ning sedaya tamu kala wau dienggokke teng bale desa dahar gratis. Luar biasa. Nggih, sembodo Pak E. Betul. Monggo Mas, musikipun pun antaraken monggo. Denok yo. Yo. Spesial Indonesia.